Ingkang enjang Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, sugeng rawuh kagem pasamuan saking Gereja Sanes ingkang nderek pangibadah wonten ing GKJ WKM ing injing menika. Saderengipun kita miwiti pangibadah injing menika wonten pawartos ingkang badhe kawasaken ingkang betahaken kawigatosan kita sedaya. Inggih menika Bujana Suci badhe kaladosan Bujana Suci wonten ing dinten Minggu 13 Februari 2024. Pendadaran badhe kalaksanakaken dinten Rebo tanggal 9 Februari 2024 wonten ing blok piyambak-piyambak. Pendadaran umum badhe katindakaken ing dinten Kemis tanggal 12 Februari 2024 tabuh 18 wonten ing gereja. Salajengipun tukar mimbar Sinode GKJ magepokan kalian mahargya ambal warsa kaping 9.1 Sinode GKJ badhe nglaksanakaken tukar paladosan utawi tukar mimbar wonten ing dinten Minggu tanggal 13 Februari 2024 GKJ WKM nampi paladosan saking GKJ Cilacap Utara. Ing dinten Minggu tanggal 12 Februari 2024 GKJ WKM paladosan wonten ing GKJ Cilacap Utara. Mugi dados kawigatosan pasamuan. Kalajengaken rapat evaluasi 2024 kalih program kerja 2024 badhe kalampan ing dinten Kemis tanggal 3 Februari 2024 tabuh 19 wonten ing Gereja WKM. Kaparingan rawuh kagem sedaya pengurus, ketua, sekretaris, kalih bendahara. Pawartos menika minangka uleman. Bapak Ibu sedaya menika pawartos ingkang kedah kawigatosaken. Pawartos salajengipun ingkang jangkep saged kawaos wonten ing warta gereja ingkang sampun kacawisaken. Mbok bilih wonten pasamuan utawi tamu badhe betahaken paladosan saged menghubungi saged sesambetan kalian majelis pradoto utawi kantor gereja wonten ing jam kerja. Mekaten pawartos ingkang saged kaaturaken, monggo kita sami nyediakaken diri kagem nderek pangibadah injing menika. Gusti berkahi sugeng pangibadah. Pasamuan kekasihipun Gusti, sumangga pangibadah minggu menika kita wiwiti kanthi pengaken. Pitulungan kita menika pinangkanipun awet saking sawab berkahipun Yehowah ingkang nitahaken langit kalian bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Inggih wonten ing panjenengan ugi.
pasamuan katuran lenggah. Semoga kita memuji Gusti lumantar KPK 19 angluhurken Allah. Gusti nimbali menungso sepados sami gesang ing salebeting katresnan. Angger-angger katresnan kita tampi saking Injil Matius 21 ayat 37 dumugi 50. Matius 21 ayat 37 dumugi 50 ingkang mekaten. Paring wangsulani Gusti Yesus. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku, yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Taurat lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Lumantar angger-angger ing katresnan menika kita sami mawas dhateng diri kita piyambak bab menawi ing gesang kita wonten perkawis ingkang boten ngrenani ing ngarsanipun Allah lan dadosaken Allah boten rena dhateng ing tindak tanduk kita lan kita betahaken sih pangapuraning saking Gusti lan semonggo sami nelangsani wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi andhap asoring manah kita. KPJ 3 tiang najis ndelarung ing dosa. Swarga Allah tan suni
langkung ageng sih kamerahanipun Allah sih kanugrahanipun tumrap manungsa lan menika ingkang dadosaken manungsa nampeni kasantosan saha kawilujengan. Kita nambani pawartos rahmat ingkang dipun pendet saking serat Rom 8 ayat 3 dosa 8 dumugi 3 dosa 9. Rom 8 ayat 3 dosa 8 dumugi 3 dosa 9 ingkang mekaten. Sebab aku mesthekake senadyan pati utawa urip para malaikat apa para panguwasa kang saiki ana utawa kang bakal ana, apa para panguwasa kang ana ing dhuwur utawa ing ngisor, lan sadengah titah liyane ora bakal bisa megatake kita saka ing sihe Gusti Allah kang ana ing Sang Kristus Yesus Gusti kita. Pasamuan katuran jumeneng kita memuji asmanipun Gusti awet sih kanugrahanipun KPK 100 gangsal nunggil kalian Gusti. Pasamuan katuran megah. Semangga saderengipun kita maos kitab suci, kita ndedonga sesarengan. Semoga kita ndedonga. Pangeran Yehuwah ingkang wonten ing kraton swarga, kawula ngaturaken panuwun duh paduka, awit paduka sampun nganti ing gesang kawula padintenan. Samangke kawula sampun paduka tuntun setemah saged nyatunggil ngabekti dumateng paduka. Mugi paduka rimati gesang kapitadosan kawula mirunggan lumantar sabda paduka. Kawula badhe sesarengan maos kitab suci lan ngraosaken pamedaring sabda paduka. Mugi Sang Roh Suci tumedhak ing kawula sami nuntun lan nyagetaken kawula mangertosi sabda paduka. Wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Wawasan kapisan dipun pendet saking Yeremia setunggal ayat sekawan dumugi sedasa. Yeremia setunggal ayat sekawan dumugi sedasa ingkang mekaten. Pangandikane Pangeran Yehuwah kadhawuhake marang aku mengkene. Sadurunge ingsun nggotra sira ana ing guwa garbane biyungira, ingsun wis nguningani sira. Lan sadurunge sira metu saka ing wetengan, ingsun wis nyengker sira. Ingsun wis netepake sira dadi nabine saking bangsa. Dene unjuk wangsulanku, duh Pangeran Yehuwah, sejatosipun kula punika mboten saged picanten
awit kawula tasih nem. Ewadene Sang Yehuwa ngendika marang aku, sira aja matur kawula punika tasih nem, nanging menyango nggone sapa wae sira sun utus, sira kudu mangkat. Lan apa wae kang sun dawuhake marang sira kudu sira tekakake. Aja sira wedi marang wong-wong iku, amarga ingsun nganti sira supaya ngluwari sira. Mangkono dawuh pangandikane Sang Yehuwa. Sang Yehuwa tumuli mulung astane lan ndumuk cangkemku. Saha Sang Yehuwa ngendika marang aku, lah ingsun maringake dawuh ingsun ana ing cangkemira. Pruhanira, ing dina iki ingsun njunjung sira dadi ana ing sanduring bangsa-bangsa lan karajan-karajan, supaya mbedhul lan ngrubuhake, ngrusak lan gempuri, apa dene mbangun lan nandur. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Puji syukur konjuk Gusti. Waosan tanggapan dipun pendet saking Jabur 7:1 ayat 1 dumugi 6. Jabur 7:1 ayat 1 dumugi 6 ingkang mekaten. Duh Yehuwa, kawula ngayom dumateng paduka, kawula sampun ngantos kawirangan babar pisan. Paduka mugi kersa ngluwari kawula sarta mitulungi kawula. Amargi saking keadilan paduka, paduka mugi kersa ngelengaken talingan paduka dumateng kawula. Paduka mugi kersa dados redi parang tumrap kawula, dados papan pangauban kawula, saha beteng ingkang milujengaken kawula, awit inggih paduka menika ingkang dados redi parang tuwin beteng kawula. Duh Allah kawula, paduka mugi kersa ngluwari kawula saking tanganipun tiyang duraka, saha cangkeremaning para tiyang ingkang ambeksya lan dak wenang. Sebab duh Pangeran inggih paduka menika ingkang dados pangajeng-ajeng kawula, andel-andel kawula wiwit alit mila, duh Yehuwa. Kawula sumendhe dumateng paduka wiwit wonten ing kandutan. Paduka ingkang ngedalaken kawula saking kandutaning biyung kawula. Paduka ingkang tansah kawula pepuji. Waosan kaping kalih dipun pendet saking 1 Korinta 13 ayat 1 dumugi 13. 1 Korinta 13 ayat 1 dumugi 13 ingkang mekaten. Bab katresnan. Sanadyan aku bisa ngucapake sarupaning basane manungsa lan malaikat, nanging yen sepi ing katresnan, aku padha wae kaya gong kang ngumandang utawa bendhe kang ngangkang. Sanadyan aku kadunung ana peparing bisa medhar wangsit lan sumurup ing sake kawruh, lan sanadyan aku duwe pangandel kang sampurna nganti bisa nglih gunung, nanging yen aku sepi ing katresnan, iku aku ora aji babar pisan. Lan sanadyan aku ndanakno sabarang darbikku kabeh, malah sanadyan aku masrahno badanku supaya diobong, nanging yen sepi ing katresnan, iku ora maidai apa-apa marang aku.
Katresnan iku sabar. Katresnan iku lomo, ora kumeren, ora gumunggung lan kumentus. Katresnan iku ora saru pulai, lan ora golek kepenak awake dhewe. Katresnan iku ora gampang nepsu, lan ora nyimpen kaluputaning liyan. Katresnan iku ora bungah awit saka anane tumindak kang ora adil, nanging kaiten kang bungahake. Katresnan iku nutupi samubarang, ngandel ing samubarang, ngarep-arep samubarang, nyabari samubarang. Katresnan iku ora ana enteke. Pamedar wangsit iku bakal ana pungkasane, basa roh bakal sigek, kawruh bakal sirna. Awit kawruh kita iku ora ganep, lan pamedar wangsit kita ora sampurna. Nanging satekane kang sampurna, kang ora sampurna iku bakal sirna. Nalika aku isih bocah, gunemanku kaya bocah, pangrasaku kaya bocah, pamikirku kaya bocah. Bareng saiki aku dewasa, kaananku kaya bocah mau wis ndak buang. Amarga kita saiki padha ndeleng gambar kang ora cetha ana ing pangilon. Nanging besok kita bakal padha ndeleng adu arep. Ing saiki aku mung sumurup, ora kalawan sampurna. Nanging besok aku bakal sumurup kanthi sampurna, padha kaya anggonku kapirsanan. Dadine kari telung prakara iki, yaiku pracaya, pangarep-arep lan katresnan. Nanging kang pinunjul dhewe ing antarane iku yaiku katresnan. Mengaten pangandikanipun Gusti. Puji syukur konjuk Gusti. Wawasan Injil dipun pendet saking Injil Lukas sekawan ayat 21 dumugi 3. Injil Lukas pasal sekawan ayat 21 dumugi 3 ingkang mekaten. Gusti Yesus banjur paring piwulang pangandikane. Ing dina iki pangandika iki wis kayektenan, sajrone kowe padha ngrungokake. Kabeh wong padha nganggep bener marang panjenengane, apa dene padha kaeraman marang aruming pitembungan kang dipangandikake. Banjur padha cruluk mengkene, apa iki duduk anake Yusuf? Gusti Yesus tumuli ngendika, kowe mesti bakal ngucapake paribasan marang aku mengkene, "Heh dukun, warasno awakmu dhewe. Kabeh kang padha tak krungu bab kang wis kelakon ana ing kutha Kapernaum iku tindakno uga ana ing kene, ana ing tanah asalmu kene." Lan pangandikane maneh, aku pitutur marang kowe, sanyatane ora ana nabi kang kajen ana ing tanah asale. Sarta aku kandha marang kowe, lan kandhaku iki bener. Dek jamane Nabi Elia, nalika langit minep lawase 3 taun 6 sasi, kang jalari anane pailan kang gegirisi ana ing satanah kabeh, senadyan ing Israel akeh randane. Ewa semono Nabi Elia ora diutus menyang ing salah sawijining rondo-rondo mau, nanging menyang ing omahe wong wadon rondo ing kutha Sarfat ing tanah Sidon. Apa dene nalika jamane Nabi Elisa ing tanah Israel akeh wong kang buduken, nanging siji wae ora ana kang kabirat najise kejaba Naaman wong Syria. Kabeh wong kang ana ing papan pangibadah kono padha nesu banget krungu kang mengkono iku. Banjur padha ngadeg, Gusti Yesus dilarak menyang ing sakjabaning kutha, terus didabyang menyang ing pinggiring gunung kang dideki kutha mau, arep dijarokake saka ing kono. Nanging panjenengane banjur tindak neratas ing tengah-tengahe wong-wong mau, nuli jengkar saka ing kono. Makaten Injiling Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Haleluya.
para mahasiswa menika pun kulino kalian ingkang naminipun IPK. Awit ing sekolah dasar menengah menika mboten wonten IPK nggih. IPK menika indeks prestasi kumulatif. Mila gojekanipun menawi kuliah niku mboten saged biji sedasa napa 100. Bijinipun pinten? Paling inggil sekawan. Awit wontenipun sistem IPK menika nggih, indeks prestasi kumulatif. Para mahasiswa Kristen menika ugi kreatif, Bapak Ibu lan para sederek. IPK menika gadah teges sanes miturut setunggal Korintus 13 ayat 13. IPK menika menapa? Iman, pengharapan, dan kasih. Kreatif sangat teman kula niku. Ngawasan kita menika IPK menika pracaya, pangarep-arep lan katresnan. Jejer kita ing pangibadah menika inggih menika katresnan ngungkuli samubarang ing menapa? Ingkang pinunjul menika katresnanipun. Menawi kita gatosaken ing waosan Injil Lukas, Bapak Ibu lan para sederek saged ningali bilih nalika Gusti Yesus menika mucal wonten ing kutha asalipun ing kutha Nazaret menika sami kaeraman. Bilih Gusti Yesus menika paring piwulang kanthi ngedapi-dapi. Lan nalika Gusti Yesus menika ngendika bilih piyambakipun menika Sang Mesih. Sasampunipun maos kitab Nabi Yesaya nggih. Menika jatosipun para tiyang menika sami pitados. Awit sami kaeraman. Ya leres iki pangandikane Sang Rabi, Sang Guru. Ning ananging percaya menika mboten cekap. Awit menapa? Sami nyepelekaken. Lah iki lho anake Yusuf. Lajeng nggih sami mboten remen dhateng Gusti Yesus lan malah nampik kawontenanipun Gusti Yesus ing kutha Nazaret. Lan menika nedahaken bilih tiang-tiang menika mboten gadahi katresnan, sinaosa sami kepingin percaya. Lan kathah teladanipun ing gesang samangke tiang menika kathah ingkang ngaku gadah agama, percaya dhateng Gusti, percaya wontenipun Gusti ananging tindak tandukipun malah gegirisi. Babar belas mboten nedahaken katresnan. Mila menawi gesangipun tiyang menika percaya tanpa katresnan nggih menika muspra. Iman tanpa kasih itu sia-sia saja. Lajeng tiyang menika ugi gadah pangajeng-ajeng. Awit menungsa menika saged ngangen-angen nggih tumrap wekdal ingkang badhe kalampah. Manusia bisa membayangkan masa depan ananging pangajeng-ajeng menika menawi mboten wonten katresnan, menapa ingkang badhe manungsa rancang menika nggih mboten dados rancangan ingkang endah. Tanpa kasih, rancangan dan pengharapan manusia tidak akan indah. Pramila tetep pangajeng-ajengipun menungsa menika betahaken katresnan. Lan katresnan menika manungsa saged babar katresnan, saged nindakaken katresnan, mujudaken katresnan menika awit panuntunipun Allah. Kita saged ningali sesarengan ing waosan kitab Nabi Yeremia. Kados pundi Nabi Yeremia menika dipun timbali dening Sang Yehuwah, dipun utus supados nabi menika martosaken menapa ingkang dados karsanipun Allah tumrap manungsa tumrap bangsa-bangsa. Lan ingkang dados karsanipun Allah menika inggih ing salebeting katresnanipun Allah. Allah ngersakaken supados nabi menika saged martosaken katresnanipun Allah inggih menika pepulihan tumrap para bangsa. Allah ingin supaya Nabi Yeremia menyatakan pemulihan bagi bangsa-bangsa. Lan menika mujudaken katresnan saking Allah. Lan ing waosan lumantar waosan kita menika kita saged mangertosi bilih katresnan menika penting sanget ngungkuli ing samubarang. Tentu kita mbetahaken kapitadosan.
tentu kita mesti gadah pangajeng-ajeng. Ananging katerusan menika tetep ingkang utami kados Gusti Allah ingkang sampun paring katerusanipun tumrap kita. Kita sampun nampeni berkah saking Allah ing gesang kita padintenan. Lumantar menapa kemawon. Awit kita sampun pitados bilih Allah menika tansah nuntun, tansah nyirit gesang kita. Lan kita gadah pangajeng-ajeng bilih ing wekdal ingkang badhe kalamah mangke nggih Allah badhe nganti badhe nuntun kita mesti mangke badhe nampeni kasantosan lan kawilujengan kita mangke kasampurnaaken dening Gusti lan ing lampahipun ing gesang kita ingkang tesih kalampah menika kita kedah babar ingkang dipun sebat katresnan menika. Tanpa katresnan menika nggih sedaya namung muspra ingkang dipun kados ingkang dipun pangandikaaken dening Rasul Paulus ing surat 1 Korinta. Bilih katresnan menika dados dasaripun gesang manungsa. Menapa ingkang kita tindakaken menika dasaripun katresnan menawi dipun ladosi dening semahipun. Menika nggih dasaripun katresnan. Menawi semahipun menika dandani napa ing griya ngoten nggih. Isah-isah, mbah-mbah. Kadosipun menika sepele, masak. Napa nggih, bukane lawang. Lan sak piturutipun mijeti damene kopi ngoten. Kadosipun sepele ananging menika dasaripun katresnan gesangipun dados endah. Sesambetan kalian sederek sanesipun setunggalipun menika ing salebeting pacelaton ing salebeting sesambetan kalian sanak sedulur lan brayat menika menapa ingkang dados tumindak sesarengan nggih menika kanthi dasar katresnan menika gesangipun ugi endah ing salebeting pedamelan sesambetan kalian kanca-kanca ing pedamelan menika sinaosa menika teknis nggih kadangkala nggih kedah wonten kawontenan sanes kados dene nggih sok bingung wonten tekanan-tekanan lan sanes-sanesipun ananging kanthi manah ingkang tulus kita nindakaken pedamelan menika bilih mesti wonten tiyang sanes ingkang badhe ngraosaken manfaat saking pedamelan kita lan menika awit kita tindakaken kanthi dasar katresnan lan sak piturutipun ugi para lare ing salebeting pasinaon menika sejatosipun ugi mujudaken katresnanipun para lare menika tumrap dirinipun tumrap tiyang sepuh lan dhateng Allah. Awit menika tanggal jawabipun para lare ingkang tesih sinau menika nggih wiwit dasar dumugi perguruan tinggi sedaya. Menika ugi mujudaken katresnan menika ing kathah kawontenan ing gesang kita. Katresnan menika ngungkuli samubarang. Sumangga sami babar katresnan menika kanthi tulusing manah kita lan Gusti tansah nganti. Amin. Wekdal ening kagem kita sedaya. Semoga kita memuji asmanipun Gusti saking KPK 165 Jatining katresnan. Tanpa
kita sesarengan nenggilaken manalan batas kita ing salebeting pandonga syafaat kita ndedonga. Panuwun lan syukur kawula unjakaken ing arsanipun Allah Rama kawula sumbering katresnan lan kegiatan kawula. Kawula sami nunggilaken manah kawula nyuwun berkah paduka. Duh paduka kawula masrahaken bangsa lan negari kawula. Paduka mugi kersa paring kasembadan saha karahayon. Sapaduka mugi nuntun para pemimpin kawula satemah sami nindakake pakaryanipun kanthi tanggal jawab lan dadosaken katentreman lan kasantosan ing bangsa lan negari kawula. Duh Allah Rama kawula paduka mugi nuntun gereja-gereja, sekolah, griya sakit, yayasan lan lembaga Kristen ing pundi papan. Paduka mugi tansah ngirit peladosanipun satemah tansah babar kersa paduka lan dados berkah kagem tiyang kathah. Mirunggan duh Allah Rama kawula nyuwun berkah kagem Gereja Kagungan Paduka GJWKM menika. Paduka berkahi para pradata lan pasamuan ing nindakake peladosanipun mugi dados berkah kagem tiyang kathah lan sedaya menika namung kagem kaluhuran asma Paduka. Para warganing pasamuan Paduka berkahi ing gesangipun padintenan. Paduka tansah nganti lan ngirit gesang kawula sedaya satemah kawula tansah kebaing pangajeng-ajeng datang Paduka lan raos syukur awit pakaryan Paduka. Duh Allah Rama kawula masrahaken sederek kawula ingkang samangke nembe nandhang sakit lan tasih wonten ing pepulihan kagem kasarasanipun. Kawula ndedonga kagem Bapak Mudyata, Ibu Anastasia, Ibu RR Palupi, Ibu Erika Undas lan para sedherek kawula sanesipun ingkang samangke nandhang sakit lan tasih pemulihan kagem kasarasanipun. Paduka mugi paring panglipuran, kegiatan, pangajeng-ajeng saha kabungahan ing salebeting proses pemulihan kasarasanipun. Paduka sampun makarya lan mugi paduka tansah nganti gesangipun satemah enggal ngraosaken kasarasan. Kawula nyuwun berkah paduka kagem Ibu Bapak ingkang sampun adiyuswa sinaosa sami raos ringkih raganipun ananging paduka ingkang nganti lan nglipur saha paduka tansah paring kekiatan saha kasarasan kagem Bapak Ibu adiyuswa. Kawula ndedonga kagem Ibu Trimuriningsih, Bapak Isai Soeharto, Bapak Suwarno Reksa, Bapak Joko Suyanto, Ibu Srijati Suhatmadi, Bapak Hanggodo, Bapak Ibu Ruswandi, Ibu Sri Widayati, Bapak Suyanto Darmojo, Ibu Kasmini yang sepuhipun Ibu Samini, Ibu Wihartati yang sepuhipun Ibu Nurti Astuti, Ibu Sartipah yang sepuhipun Bapak Stefanus Tujulan, sedaya Bapak Ibu adiyuswa. Paduka paring berkah lan paduka tansah nganti satemah gesangipun tansah sembodo lan ngraosaken syukur dumateng paduka. Duh Allah Rama kawula paduka mugi tansah nuntun dhateng para laré wiwit ingkang tasih bayi ingkang wonten ing bangku pasinaon sekolah dasar menengah ngantos perguruan tinggi sedayanipun. Paduka mugi karsa nuntun satemah para laré menika tansah ajrih asih dumateng paduka. Para tiyang sepuh lan sederek ingkang kula wentah brayatipun paduka paring berkah ing salebeting gesang padintenan lan lumantar pedamelanipun. Matur nuwun duh Allah, kawula masrahaken sedaya pandonga lan panyuwun kawula menika wonten ing dalem asmanipun Gusti kawula Gusti Yesus Kristus ingkang paring piwulang donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katantukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi paduka uwalaken saking piyawon. Awit paduka ingkang kagungan kraton saha wisisa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin.
Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti, sumangga kita ngunjukaken panuwun syukur kita dumateng Gusti sarana ngaturaken pisungsung wonten ing panggadha injang menika. Lan awit kamiripun Gusti ingkang sampun kita tampi ing salebeting gesang. Pangandikanipun Gusti ingkang dados dasar salebeting kita ngaturaken pisungsung dipun pendhet saking Wulang Bebasan 3 ayat 9 lan 11 ingkang mekaten. Pangeran Yehuwa luhurna kalawan bondomu lan srana kawitaning sakaing pametumu, temah lumbumu bakal dikebaki nganti luber lan pamipitanmu luber angguri. Sumangga pasamuan kagungipun Gusti kita sami ngempalaken pisungsung kanthi ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 170 setunggal padha setunggal 3 lan sekawan. Monggo saos pisungsung. Pasamuan kaaturan jumeneng sesarengan kita aturaken pisungsung menika salebeting pandonga. Duh Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, ingkang mulya sarta langgeng, matur nuwun Duh Gusti, ing pangibadah enjang menika kawula pasamuan kagungan paduka sami atur pisungsung dumateng paduka. Awit sedaya menika namung saking berkah lan pangriwat paduka ing salebeting gesang kawula. Mugi paduka kersa nampi berkahi lan nyucikaken pisungsung menika saengga namung dadosaken jembaring kraton paduka ing donya menika. Padataning pasamuan ingkang kapiji ngrigenaken pisungsung menika mugi Gusti paring berkah kawicaksanan lan sedaya menika namung kangge kaluhuran asma paduka. Matur nuwun Gusti, sabda pangandika ingkang sampun kawula tampi lumantar Bapak Pendeta Rivaldi Angga Kurniawat. Mugi saged kawula tindakaken ing gesang padunten kawula sami. Duh Gusti, kawula nyuwun ageng ing samudra pangaksami menawi anggen kawula atur pisungsung sumela dosa. Menawi sakedhap malih kawula badhe mungkasi lan milar papan pangibadah ing enjang menika. Mugi Gusti tansah ngirit lan nuntun lampah kala dumugi wonten ing griya piyambak-piyambak kanthi berkah paduka. Matur nuwun Duh Gusti, sedaya atur panyuwun lan pandonga menika kawula unjukaken namun wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang sejatos. Amin. Pasamuan tasih jumeneng. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti, sesarengan kalian pasamuanipun Gusti ing saklumahing bumi, sumangga kita telakaken pengaken pitados rasuli ingkang mekaten.
Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula, ingkang kabebotaken dening Roh Suci, miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengko dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wradin, inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan taksih jumeneng. Pasamuan kekasihipun Gusti, pangandikane Sang Kristus muga dumunung ana ing sira kabeh. Lan sadengah apa kang kok tindakake kelawan tembung utawa kelawan penggawe, iku kabeh lakonana atas asmane Gusti Yesus. Kawula sumadyo ngestoaken. Nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yehuwah maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Kasih pangibadah kita lumantar KPJ sekawan atau sekawan dosa setunggal kita sami tinimbalan.